sewu bapak kalih ibu dinten niki mboten siyos mantu pancen kahanane angel wis ora bisa dieyel timbang koronane nyebar donyane sansaya ambyar nyuwun sewu konsolan sedulur resepsiku kepeksa tak undur senajan WCP dekor ketering lan kape vendor akhire kudu di cancel ketimbang aku ditekan Gusti kula salah nopo rapine kok dibatalno wes katon nyebar undangan malah corona menyerang Gusti kula sampun ikhlas keterak covid 19 yen pancen ngene dalane tak boleh dino liyane mugio angsal hidayah rapi kurang kudu mewah sing penting sakinah mawaddah warahmah sewu konsolan sedulur resepsiku kepeksa tak undur senajan wis DP dekor ketering lan kape vendor akhire kudu di cancel ketimbang aku ditekel Gusti kula salah nopo rabine kok dibatalno wes katon nyebar undangan malah corona menyerang Gusti kula sampun ikhlas keterak covid 19 yen pancen ngene dalane tak boleh dino liyane Gusti kula salah nopo rabine kok dibatalno wes katon nyebar undangan malah corona menyerang Gusti kula sampun ikhlas keterak covid 19 yen pancen ngene dalane tak boleh dino liyane yo angsal hidayah rapi kurang kudu mewah sing penting sakinah mawaddah warahmah sing penting sakinah mawaddah warahmah.